cilitan ben entuk saweran mesem guyu ben tambah ketok ayumu. Janji rangelio sesuk budaya ketrae apik akon ceritane duwe rezeki mesti langsung ditimbali sesuk budaya sanjana pirinane pasti tersono lancar lan remboko jaya-jaya saklamio. Ayo kita goyang yo bersama siswa budaya. Ada GMC Audio, siswa budaya TV, dan juga ada DJ Cali dan kawan-kawan. Coba tangannya diangkat bareng-bareng, kita goyang sama-sama. Siji, loro, telu, ayo goyang sayangku yo. Jaya, jaya. Wah. Seger ya Bu, diudani sedelok ya. Langsung buyar. Lah aku ngopi ning nguri kono mau lho, Dik. Heeh, Mbak. Kok terus udan mak biuk ya, kopi ya banyu udan bloko. Ora apa-apa no malah tambah agung. Luar tak buat gue mana, Dik? Lah terus akhirnya 5.000 kok. Mbak ombe. Ya tak ombe. Banyu udan kena nggo tombo. Ora apa-apa. Sluman-sluman sehat ngono ya, Mbak. Selamat. Iya. Tak kira selamat gak melu. Ini ora tak jajane. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinanggihan kalian pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang dipun pimpin Panjenenganipun Bapak Haji Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Kristin Handayani saking Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Alhamdulillah, Mbak. Iya, Nduk, iki Ditimbali ditimbali dulur-dulur masyarakat Pesagi. Alhamdulillah dalam rangka tasyakuran sedekah bumi. Iki tunggale sing tahun wingi nih Kang Ibu nggih. Alhamdulillah wis pokoke muga-muga langganan selawase ya Nduk ya. Amin nggih, Mbak.
mulane bengi iki ayo golek paseduluran sing akeh. Nggih. Mergo siji musuh iku kakean, 1000 kanca rumangsa isih kurang. Mulane bengi iki ayo nduk bareng-bareng nyawiji golek sedulur karo masyarakat Pesagi ya nak ya. Oke, nggih, Mbak. Dan juga segenap pirsawan-pirsawati yang hadir di malam hari ini, baik yang di sini dan juga yang menyaksikan lewat live streaming bersama Siswa Budaya TV. Dan Oke. juga TAJ Production, Mbak. Oke, banyak youtuber yang hadir di sini ya. Nggih. Kalau ini dok, apa dok? TAJ Pro. TAJ Production. Ah. Oh, dari panitia. Nggih, Mbak. Oke, luar biasa sekali. Sangat Selamat meriah. bergabung dengan Siswa Budaya. Nggih. Mang bengi ya ono RCTI barang. Anda nih iki kok di Indosiar lah ya teko. Aja Indosiar. Lagi nih. Oh, dilebokno patroli. Ora tau. Sing penting awak dhewe ndedongan nduk kanggo dulur-dulur Pesagi ya mugi ya sabubare sedekah bumi nimbali Siswa Budaya. Pinaringan seger kewarasan rezeki lancar. Amin. Pinaringan ayem tentrem desane tansah murah sandang murah pangan gemah ripah loh jinawi. Amin, nggih, Mbak. Sampun ngantuk napa dereng Bu? Dereng. Ora ngantuk-ngantuk. Piye kene ku betah melek Nangkep nanggep ngantuk nek mulai aku tak ndang bar. Ya aja tawang iki dirawoke nggo Oh iya, wong hiburan jadi ngono, tangga Mbak. pancene kanggo menghibur ya nak ya. Nggih, Oke, niki diaturin dangdutan campur sarinan spesial buat dulur-dulur Pesagi ya nak ya. Nggih, Dan juga segenap penggemar-penggemar Siswa Budaya yang hadir di malam hari ini. Wah, aku ya sing saka Kudus ya hadir kok Mbak Hotong. Halo, pemburu ledek. Pemburu barang wis ledek ya mati iki hadir pokoke, Mbak. yang di kanan panggung. Oke, terima Masih kasih yang di Mas sana. Winarso. Oke. Mas Walah, banyak apa Nduk, sekali. ae, Nduk? Penggemarnya Mbak Resti Mania. Heeh. Kang Toto. Toto Bahrul. Bahlul. Oke, langsung aja dipanggil biduan-biduan dari Siswa Budaya untuk menghibur Anda semuanya. Ada si cantik, langsung aja bersama Feni Suraya. Wayo, siswa budaya, siswa budaya, siswa budaya, siswa budaya. Yo, saya mau tamasya berkeliling-keliling kosa sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, mereka tak berkuda. Beca, beca, beca. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat beca kembali seolah tak berhenti. Beca, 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 hey, hey, yo, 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 semoga Bapak di Suraya. Ya. Diucapkan selamat malam, Dek. Nggih, Mbak. Kagem Bapak Lurah ugi sedaya prangkatipun, mboten kata lumben Bapak panitia. Bapak sendok kene Lurah Ibu apa Bapak? Ibu. Bu Inggi, ayo karo garwane Pak Inggi. Bu Lurah, kagem Bu Lurah ugi sedaya prangkatipun ya nak ya, dan juga Bapak panitia. Diaturi apa, Nduk? Capek gunung. Tenan ta ora? Engko tek lontong lawah batak, Tegese, Mbak. mek omong-omong tok. Tambal ban ya lemak, mak bengi-bengi tek tambal ban. Hah? Apa sih ning kana? Ketut lanangan. Lah iki lho sing berbobot, Dik. Nah ya, Mbak. Paling ora 85 iku, Mas. Nah, aku ora tau ketot tok, Mas. Ketut lanangan ragate ra mberah piye, Lah Dik? iya, Mbak. Paling ora dak pecek bergendi. Diaturi napa, Dik Feni sumangga? Katuran ikhlas nggih, Mbak. Ikhlas. Diaturi tembang campur sarinan langkung rumiyin. Kagem Bapak Ibu Pini Sepuh, monggo diaturke
sing duwe ketut lanangan, sing Tambal duwe ban. tambal ban ibuku caping gunung. Nek ancen tenanan ya diaturi. Minta ayang-ayang ya. Oke, gue ya diaturi kabeh ya. Yuk Mas Lisin, satu tembang dipersembahkan. Ada Ikhlas bersama Feni Soraya, ada GNC Audio, Siswa Budaya TV, dan juga TAJ Production. Terima
kelas tenan. Mbak Kakung sugeng dalu, Mbak. Matur suwun Mbah Suwun nggih Mbak Kung. Kakung. Aduh. Diwaca, Nduk. Saking Bajan bakule wedhus. Nah, besaran iki ya bathine berah iki. Ambune piye? Prengus. Wong ben Aja banter-banter, Dik. Lah piye? Iku ngono kayane wong tuwa ya, Nger. Ya mulane ngambu prengus sesuk sapa ngerti dikai wedhuse ngono lho, Mbak. Mbak minta lagu Caping Gunung kali Becak Pati. Lah iki sing cocok kepenak iku engko Mbah diaturi. Kakung iki kelangenane, Mbak. Heeh, pokoke engko diaturi ya, Nduk ya. Nggih. Ditayopke, Mbah? Nggih. Oh, tayopno. Di Mang Mbah Kakung. Ngopeni wedhus. Mbak teng mriki lho, Mbak. Aman tebe-tebe, Mbah. Oh, wangsul. Oh, mendit wedhus. Nggih. Jipok wedhus. Dalem, monggo Pak, ngersakaken tembang menapa? Lintang Asmara. Ajeng nyanyi nggih. Pak sing nyanyi Matur ndek suwun. nggone winang wingi lho, Mbak. Tenan to, nggih. Nggih lah, Pak. Kayak kaya titen ae lho. Apa lah Mbak. aku sing suarane apik iku lho, Mbak. Bapaknya saking Winang ya nak ya, Nggih. matur sembah nuwun. Sambil menunggu atensi ya nak ya. Nggih. Iki diaturi apa tayupan dhisik, Nduk? Oh, nggih. Heeh. Wis komplit. Komplit, Heeh. Pak. Diaturi sik ya Pak ya engko selak kesalip. Kendang istirahat. Ayo Pak, ngundang istirahat becak pati metoke Caping Gunung pundutane. Ya Dek, disimpen laris. Rene gombak. Kebyok-kebyokno, Nduk. Kebyokno sih, Pin. Ben gembrudul. Aja kebyokno lek sukir lho. Ilang kok nggo tuku rokok. Iya mangga ya Mas ya. Ponaturaken saking Bajan bakul wedhus. Monggo Mbah Nayop Mbah. Iku lek dhek enten gangsal welas Mbah. 50. Upamane. Ya upamane to Dik. 75 resti, Mas. Wis aku selawe lah Mas, engko tak susui. Apa selawe jek susu? Iya. Hah? Becak apa dilakoni lono prasojo sing nyopir sopan santun tata krama genjetane adik mantep ora ngrasa tumpahan diranyuara pinak dirasa kecap pati rina wengi datan kembang wirawiri golek penumpang ngupaya upa ora ninggal peraturan sing wis ana sopir becak nyoto tanah gawe kuciwa epa becak kelabadi tak Terminale wonten sisih pundi Mbak Ayu? Niku ngono terminale Kutha Pati. Pak becak kula numpak bola-bali napa buren kula bayar namung niki Turun mawon waton kula boten rugi sopir becak rino wengi
pisan lho, Mbak. Sampun nggih, Mbah. Aja lali Malah wedhus ndelik, sing Mbak wedhus Jen, sing. mesang mesem ning pager. Poelan yen iki larang. Iki dina, Mbak. Sarano. Heeh. Desa nek wis poel ta urung? Urung apean iki serondok wis Kowe nek separo. poel iki sok besar payu larang. Lah lagi separo piye mosok diketok. Jajal iki jek sing iki jek poel. Wah, iku yo jelas poel. Mosok lah. Kok antenge ngene bocah iki. Demek gong. Jajal Mas, poel ta urung Mas? Kok malah kowe sing nyosor lho. Mas, poel ta urung Mas? Ndak tilik ya ngene iku Malah carane. poel ta urung ditakoki mbok sing jujur karo wong wedok. Kowe nek ora jujur tak pegat lho. Leh, wong urung kawinan kok. Iya rek lali Mas urung kawinan arek ngejak pegatan. Emang iki piye? Wedi ku lho. Ben atek ndredeg kepoyoh ning kono lah. Ayo. Berno. Nek cah iku wis biasa, mulane aku mau godho sing iku. Gah, Ayo guyu-guyu terus pengen dicerai ngono aku ya. ora usah, Dek. Blenger. Ya dilanjut Iya, kembali. Mbak. Permintaan dari Mbak Jan bakule wedhus sampun katuran, katuran. heeh. Caping gunung kali becak pati sampun matur suwun nggih mangke berkah barokah. Amin. Muga-muga usahane lancar, Mbah. Amin. Dinaringan sehat panjang umur. Amin. Yuk kalajengaken permintaan ada lintang asmara saking Bapakku, Nduk. Pak, iki bapake juga, Mbak. Monggo, Pak. Pak. Nggih. Ya Allah, bar dhuwit wedhus iki dhuwit apa nek ya, Dik? Jagung. Lali janjine. Jagung Heeh. meripik. Saking Mbah sinten? Mas sapa, Mas? Mas Pateman. Pak Pateman, nggih matur suwun lali janjine. Heeh. Lenar. Lenar. Iya sayangku. Karo sapa ya? Mbak Ervina. Monggo, Pak. Iya. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang yang sulas Ayo Mbak Hoton udah ngantri loh Mbak. wong ayu tresnamu kinarya tombok susah jroning batinku senajan ngarungi banyu segoro rasaku ora bakal seno
suarane kaya gayeng tenan. Minjang malih lho Pak teng pelayon. Wis pokoke anggere sering-sering nyawer yo nyanyine lancar ya, Pak. Andane kok. Minjang anu Pak caket teng pelayon nggih. Anggere nututi selok pokoke. Pak jenggot. Monggo, Pak. Iki nyanyi lah, Mbak. Aja dipleroki. Oh nggih, heeh. Matur suwun, Pak. Lha iki mau susuk mbako, Pak. Lah kok iso susuk mbako Kok kruntelan ngene semenet. Oh nggih, ya komplit ta, Pak. Iki kaya jamu iki. Ya wis matur nuwun ya, Pak ya. Heeh. Niki lho aku jane ewah nampani. Lho lha kok ewa wong diparingi? Lah kok ora ewah engko wong kancaku 15 ngedungku pironan ngono. Engko lha Mboten, Pak. Kimboi mbah iki. Ah iya wis dikelompono. Mbah bakul wedhus. Mbah bakul timboi. malih. Nggih, Mbah, matur suwun. Pun tenggo nggih, Pak. Pun tenggo nggih. Heeh, aja dipleraki bapakku. Pak jenggot. Lho tenan timboi 10.000 tenan. Kok bener omongane bapakku iku, Mang. Kandhani tok imbah. 10.000 nak kopeng wong 20 ndarah. Dari KPK Kudus. Wih, bahaya iki, Dik. Aduh. Saking Mbah Otong. Mbah Otong. Minta lagi yuk. Minta lagu. Bede, Oh. apa lagune? Nek bener Apa sawirane, Pak? Pak. Ayo. Apa kene Apa bener lagune? Pak? Apa lagune? Pelangi di matamu. Nah, salah. Salah, tak juret, juret. Lagune tak berdaya. Oga Matur suwun, Mbak Otong. Oga ngerok iki, Mbak. Wah, enggak iki. Ada apakah Malam hari ini dia mau bermelo-melo Oh, dimbai. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Mang Allah. keliru berarti, Niki Nduk. lah. Berarti ku mang 2.000-an darani 50.000. Marahi nek petengan ah, Pak Jenggot ta, ora nek padangan. Iya, Pak, iya, heeh, iku mang keliru, Pak. Matur nuwun lho Pak Jenggot. Iya, Ngoten mang iki 50.000. isin mawon. Keliru 2.000-an sing digeret kok. Teng padangan mawon go Pak kersane Suloi cetok. sik ya, Pak, ben ora keliru. Niki malah ewah kabeh ya mbok dimboi. Dimboi terus aku ya ewah ngene Ngapa iki. tak balekno ya nggo eman. Aja diplerai Mas, pun aturaken sumangga. Duet biasane Pak iki, Mbak. Heeh, duet kali bapak ya. Ayo Mbak Rahma, aja diplerai, Nduk. Bisa apa enggak? Oh, enggak, kok tahu ngangkat. Mbak siapa iki? Iya, mangga Mas. Baca dulu. Yo. Siswa budaya. Siswa budaya. Tinggal aku kudu ngerti cara ojo ditinggal kate batin kate murah Makote eling zaman kaya sing eling do eling bapakku aku budaya panjene bener kandamu asik
kate batin kate murah aku sing eling ing jaman mbok yo sing eling do aku budaya pandene nergang kamu asik ngerti coro ojo ditinggal kate batin kate murah yo sing eling do budaya pandene bener kandamu Bapak Jenggot. Pak Jenggot nggih. Sugeng kepanggih malih sanes wekdal nggih Pak nggih. Heeh. Sehat selalu Pak Jenggot. Rumangsa kurang langsung panjer dina iki kanggo tahun ngarep ya, Pak. Ya, ngonten apa jenengan mangke nek ulang tahun, Pak. Ah, ya ora apa-apa. Malah nyenengno tanggane ya, Mbak. Melekan pedet nanggap siswa ya ora apa-apa. Malah cocok. Gun tawono. Oke, dilanjut kembali, Dok. Ah. Pamundutan sing durung katuran. Bapakku Mbak. mau ndak sing ngersakno apa, Dok? Sing pundi, Mbak? Sing kaya Bapak Romai Rama. Mbak teng mriki. Heeh, lali janjine ya. Di mang Mbak Kakung. Pak Man mau lho, Pak. Nggih. Sapa Pak Ngateman? Ngaten. Ya, lali janjine. Nggih. Terus apa nih sing durung karo Mbah Hotong ya tak berdaya. Berdaya, kamu kali Oke, adik-adik. lali janjine Mas pun aturaken ya. Spesial Oke. buat Mbak Mbak Nggih. sapa, Mas? Mbah Man. Mbah Man. Sing rambutnya kayak Romai Rama mau lho, Dik. Iku mang, Mbak. Oh. Lho dulure ya, Dik. Dulure sepupu. Lho. Bapak iki mang, Mbak. Sampeyan iku tenan apa ora iki disiarno lho. Aja banter-banter, Adik. Iya nek iya nek ora. Lah iya kok Mbak siarno iki sing mirsani iki piye ndi ae lho, Mbak. Kok darane fitnah. Ora apa-apa. Ayo sayangku ya. Barang bisa. Ayo, Dik.
ndek cilikku. Menawa lho. Saiki kok ngene. Keberangas. Ayo Ndek. Janjane kowe ning endi gelagaku sajane piani atiku sudu kencan karo wanita liya Siswa budaya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Digoyang bersama Mbak Adil ya. Mayang, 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 mayang. Terima kasih Mbak Adil Adit Sopo Jarwo. Soadel adike sapa Jarwo. Iki Adil adik Adit sing main film ning TV. Wis gede iki. Iya. Lah aku ning tipinan brangkangan nek digawa Jarwo. Ya iki Mbak asline. Bocah kok padana film kartun kok so. Lah meni-meni arek Mbak. Andane Dene kok nyidam apa Mbak? ngidam pentol. Lah nek aku. Ngidam cikalan. Ya Allah lah ya bentuke. Aja ngono ya padha ngono lho. Dhisik ora anakku kok. Aku iki Ora. lalu aku ini anak siapa? Anak temuan kok ngisor jembatan. Aku iki layan ndek aku dicetaki kirek, Mbok. Ora apa-apa wis tak suntikno rabies. Gak apa-apa wis aman iki. Aman. Alhamdulillah nek ngono jaba nek wis aman. Aku ngrasakno bocah iki kok iso Ora ngono buwe kok ngekleke ngono. Dik, Seneng ada kaya rezeki. Rezeki. Iya. Ki. Aku Jawa cekek ya. Oh ngono. Ada rezeki. Nggih, Ya, ini saking permintaan sinten, Mbak. dari konco-konco yang di sebelah kanan panggung. Nggih. Minta lagu Anoman Obong. Ya Allah Gusti. Kobong tenan iki. Karo ketut lanangan. Nggih. Wis panas Apa? ditambahi mongah-mongah ya iku ketut lanangan ya ning utek panas, Anoman Obong ning awak ya Kaya panas. panas. Panas kabeh iki. Panas yo. Berarti iki dhuwit panas. Ya, Timbang mbok cocok. simpen wong tak gawa sesuk nggo bayar bank mekar. Aja ngono. Aja nggo bayar bank. Iku panas kok. Aku malah wedi jare mdik panas. Gawa nduk. Alah bocah tek do kemambung. Atek ngene atek do mah sampe ora entuk bakso papat. Iya dilanjut ya. Mbak Nggih. Otong ben nyanyi dhisik Tak ya. berdaya. Tak berdaya. Ada-ada dari Kudus Mbak sampe sampai Pati. Oh. tenan
kenapa Mbak kok lagunya kok tidak rocker? Kenapa Mbak? Kamu Apalagi kenapa? serak Mbak? Wanita mana yang menyakitimu Mbak? Ini mau curhat atau Ini gimana? permintaannya Mas Bara ikan dalam Aduh, kolam. ini permintaan dari Mas Bara. Aduh. Lagu ini ikan dalam kolam Mas Loh, Bara. loh. Tulisannya Kok tak beda? berdaya Tak kok. berdaya kok ikan dalam Piye? kolam. Sing endi? Ya goro-goro golek iwak terus tak berdaya iku. Yo wis nganut sik karo player ya. Ikan apa berdaya Ikan sih? dalam kolam apa tak berdaya? Ikan tak berdaya. Loh, Yo, ikan tak yo berdaya kan terus ikan, piye? ikan ning jero banyu terus ra dipakani. Iki segeng dalu sedherek iki. Wah, Lagi, basure. Dik, lagi cek nada aku wis Maafkan aku kasih. Jare ikan dalam kolam kok kan maaf no. Bukan aku tak sudi Eleng. menerima cintamu Cerit. setulus hati. Ses. Lah sing iku gak mbok parani. Ya aku juga wani ya, Dek. Aku tak cedai ibu-ibu sing nang isor ya. Mboten sapa. Monggo Bu. Oh yeah. Oh ya. Takitnya kemana-mana. Oh ya. Sudah kehendak tapi kita berdua berjumpa dan bercinta berpisah pula. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Senswa budaya, uye. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. Asal engkau bahagia, rela ku melepasmu. Turutilah kehendak orang tuaku.
ya. Apa lah iku kok? Kok lek sin kayak kok iso. Ora bojomu iku sing ngetokno Mbok kok. kok iso. Bojomu ora lisin. Kok duwe ihi-ihi banget. Mbak kok ada kulaan kondi. Nek ngrekam menawa. Aku teh lali. Oke dilanjut ya. Lali Satu janji tembang permintaan sampun. saking Mbak Otong Tak sudah. berdaya juga sampun. Yang di sebelah kanan panggung ya, yang punya ketut lanangan. Duh. Terus Anoman Man Obong ya. Apa Mas? Oh Mas Nah, kalau masih mau sing nyuwun nggih bener. Wah, jebule. Ya Mas diaturi ketut lanangan. Sapa to Mas jane? Saate. Ya. Najan aku tak sombong, kowe
Iku mang apa, Mek? Nek aku jelas positif. apa? Goro-goro kalung iki lho. Ora emang lagumu mek Bang BRI bareng. Iya, aku tuku kalung. Iya apa lho? Oke arek. Beda ndek Wong iki kalung ndek sing nukokno pacarem ngono kok. Iya, wong growong ya lali ya. Iki pacar butuh kono kalung 10 kilo. Mene. Ngikok. Mbak Resti sudah dinanti-nanti. Oh, Mbak loh. Resti, siapa yang sudah menanti Mbak Resti di sini? Ayo, acungkan kaki. Tangan. Ya, lah tangannya gede kayak sikil. Mana hidungnya? Ayo Mbak Resti kene, Mbak Resti ndi? Nah, Mas Kodok. Cerak go Mas ora ketok Mas, moto tua malah. lagunya apa sayang? Lilo. Ayang-ayang. Oh, duet. Kali Mas sinten duete? Mas Denis. Oh. Aturi mbakane adem panas. Kayak imik kan, Dek? Ya karena Mas Denis ayang-ayang. Ngobar iki terus anu manobang ya. Mas Kodok Lilo, Mbak. Mas Kodok nyuwun lila nanti juga Rene dikasih go Mas, dipenuh. kok ning petengan ngono ra ketok. Pancen kodok ra ning petengan. Rene lho aku nggawa leng, Mas. Sembrono kok sok. Ngombe sik lho Mas, nek semaput lho. Maksudnya ngombe banyu ben gak ndredeg. Ayo Mas, diaturke satu tembang ayang-ayang monggo. Mbok Dik, Mbok Dik. Suaraku bosok. Iki live streaming alon-alon jongger kena nyekel ngene aniku aja banter-banter. Ayo digoyang kembali bersama Siswa Budaya. Monggo sayang, kita lagu gambar sang gandeng. Lilo buat Mas Kodok. Terima kasih ya.
sing pinter. Sering-sering nyawer ngono lho, sering-sering nyanyi ben lancar ya nyanyine. Deg-degan jarene. Gak apa-apa, pisanan yo deg-degan. Kan mau ndak wis tak kandhani lengger ngombe sik ben ora ndredeg. Ngono le. Ben saya gak ndredeg mimi banyu aki. Brondoli, Dek. Sembrono. Ora ya, Mbak. Oke, dilanjut kembali. Oke. Permintaan Mas dari Kodok. Mas Kodok. Nyuwun Lilo. lagu Lilo, heeh. Tenan, Mas. Wis lilo tenan ketoke. Ya pun aturaken Mas. Ah, Ya Mbak Rahma, aturi ya. ya lagune, Mbak. Sas. Mas Kodok yang mana ya? Mas Kodok. Lah niki sing nyanyi Mbak Rahma wetone Selasa Kliwon, Mas. Menawa cocok ya, Nduk. Digoyang kembali bersama Siswa Budaya. Siti AJ Production. siswa Budaya TV. GMC Audio.
dikasih dipenuhi. Nggih. Heeh. Ada permintaan lagi, Mbak. Apa, Dok? Saking Masih wau, aku tak butuh cinta. Aku tak butuh cinta. Jenenge sapa lek Mas make up ngono kok? Sandrio. Sandrio make up. Sandrio make up. Sesuk digratisi make up kabeh iki. Sherlock ya, Mas. Ayo Mas Anoman Obong dipun aturke langkung rumiyin, mangke bakda niku terus ngaturi Mas Sandrio. Make up. Make Wis up. aku dandani ya, Mas. Iya Mas dandani ning dadi putri Dayak ya Mas. Duh. Ndak loreng-loreng. Salah angger gratis. Alas gawe. Lho putri Dayak nek dadak nekakno MUA iku lha apa? Lah kowe iki tangan 5 mbok kaya yangus kabeh. Jret jret. Dadi. Terus genti kaya putih. Jret Dadi. dadi. Saiki rong tak kei ireng wis ireng iki. Salah nomor wedak, Dik. Yo ya Allah, ya Allah. Ceritane wayang Jawi ing prajanya Nyolong Resti. Sing tiba-tiba. Sapa kok ono? Kana. Nyolong Sinta. Lek Sukir. Anoman kok. Cakepane Anoman. Anoman, Mosok Sukir kaya Anoman. Ndak ngene. aku ora ndek wulu ndo. Iku nang Anoman wulune putih, Sukir wulune ireng kok. Disemur, disemir. Lesu wong iki. Lesu mbake, mbake lesu. Anoman cancut tumandang ngaleng kau wis dadi awu. Kobong gede napa bokong gede, Bu? Kobong gede napa bokong gede, Mas? Senengane yang Bokong gede. angger kliwat jam 12 sok bokong sing digolek. Kobonge gede jroning praja. Wayang Ramayana ini koro
banyu nduk, banyu. Mang aku apa nyungki resti malah bar. Iku mang jajal jek nduk. Heeh. Semakot aku kok. Karep reokan tenan. Anggi dong iki gelem aku. Alah. Aja engko Ate nyengkal. mbok ijolno malah. Ketutuk mbok ngeluh kowe. Ayo. Dadi lanjut kembali ki mau pamundutan sampun pun aturaken. Heeh, dua tembang ketut lanangan sampun nggih Mas. Anoman apa mugi sampun sakmenika gantosan pundutan saking Mas Sandrio. Make up. Lagune apa mau ndak? Aku tak butuh cinta. Aku tak butuh cinta. Ses. Anoman Sukir. Aku iki lho mah ya ora sengaja kok ilat iki mbojan piye kok nduk. Ngono kok angger ana ngono nyetrum rono ya. Ya aja ngetok golek. Gak terima muja bature. Pejai mawon. Pandang bagi diriku, cucurkan air mata bila kau
Negara Angin. Negara Angin. Dari Mas Paijan Necis. Mas Paijan Necis. Besti Oke. iki, Mbak. Dikasih satu tembang sebagai tembang bonus. Bonus, Amargi niki wedale ugi sampun dalu Bapak Ibu. Menawi tasih rumaos kirang benjang taun ngajeng menawi sedekah bumi nimbali kedoprak siswa budaya. Matur sembah nuwun. Monggo Mbak Resti gandul. Isi angin, Mbak. Gandul. Ayo, Dul.
maafkan ya Mas. Iki ana permintaan dari pemuda Pesagi, gelem ra gelem kudu gelem. Lah piye terusan, Dek? Aku mbok perkosa lho, Mas. Mas nyuwune malam terakhir dioplos sama Tak Butuh Cinta. DJ remix. Mas nanging badan iki sampun nggih saestu nggih. Niki lakone duwowo. Kok nek mbok tutupno nganti jam 7 gak rampung iki. Heeh. Nggih niki sing nyuwun cah nom-nom niki lho Pak, dulur-dulur Pesagi. Sakjane nggih pun kula tolak nanging meksa. Pangapunten ingkang kathah nggih. Pripun? Wis kadung tak tampani. Sing kene meksa sing kono menging terus piye nek kok nglakoni? Ya monggo Mas. Wis kadung ditampani kok. Nggih nggih nggih. Siswa budaya. Sabar menanti kembali, selamat jalan dan sampai berjumpa lagi. Esok kita akan berpisah, tentu hari-hari kan jadi sunyi. Esok kita akan berpisah, tentu hati akan sekali. Semakin lama kita berpisah, Semakin mesra saat berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. seakan-akan ku ragu untuk merelakan kepergian.
untuk berjumpa lagi, kecuali bila Tuhan menghendaki. Tentu saja kita harus rela hati, karena kehendaknya itu yang terjadi. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Kula aturi cekap semanten mbok menawi kirang langgengipun sedaya nyuwun pangapunten. Sugeng pinanggihan malih ing sanes wedal benjang enjang siswa budaya tasih nimbal pentas wonten Dusun Playon, Pucak Wangi, Kabupaten Pati. Sugeng mirsani. Monggo Ndara. Pangapunten lho Ndara. Lah niki wau. Kula Ndara. Yen to kowe gawe langen suka parisuka. Nggih. Ora nguciwani to Biung bab kabeh pakaryanmu. Menawi sedaya kewajiban kula mboten wonten ingkang